Klimpak klimpru ning kamar, klibat klibet turut jalan, metu ngetokno beda, ngetekno bensin ngalusno ban. Bocah ribum kuncine mbok piye kok? Pasrahe kon tuku gendera suwe ngene gawe cagak sampe jadi kabeh. Bocah iku dadi jablak. Iki bocah ranjang rene wis jadi cagake kok. Lemot saiki. Bengi wis janji. Rene. Cintaku bocah piye? Titeni kapan rene kok. Plake mbok tak gacok ndase mbok tak apano. Saya rekam. Piye bocah iku kok kandhane angel lalian kopok. Lemon bang. Sini raro aku nak ning gurune. Kaget mang berarti ki arung ra nak ning kene antek mau rasani terus iku. Ya kira sedawa blas ning gure. Radang gage di pasrah iso ngono. Lah pancen tak jarak nak menoke ngrasani di belakangku jebul ngrasani tenan. Rombal agak-agak tuh gendera. Ayo dipasang. Lah gorene. Yo dipasang. Lemot iku. Biyen iku pahlawan iku ora lemot kaya kowe. Kurangane lho omong aku dikon mak ngirim barang tek sawah. Ora ngrayakno ora iso blas iku. Pemuda gambar apa kowe iku? Gambar apa lah biasanya aku darah gambarku darah sing ngene iki lho. Kan lemot biyen lho ya pahlawan. Iku mono, perang ku ora lemot. Nah, lemot kaya kowe ya delok kena tembak matek kowe lho. Kok mak dinet ditakoni. Matek apa kowe. Wong sekti-sekti ku cepet cak-cak ngono lho, tak megawe ku. Lho aku lagi ribet ku nak gue kirimak piye aku terusan. Ayo pikiran kowe barang makane emang ngantek melayu-melayu tuh kono keselen aku. Ndak anjir boy. Yo nanti kok. Hormat lho ya. Hormat le harus Indonesia merdeka kok. Suaramu lele. Wah, kita gagah ya kayak cagak. Banget gagahe kok. Wah, Putih siji, merah berani. Wah, kok jiwaku tenang nih. Wah, suaramu lele. Peh. Wis ra umum gagah tenan ta. Tata iki. Sedo le. Ki dhewean yo. Lah kok dhewean le. Lah ki gede mamang janji. Yo wis ayo gas. Gas. Waspada iki. Perang tenanan iki. Iki musuh iki. Siap. Buang. Siap. Ya, krek kena tembakane penjajah iku aku. Ana apa iki? Iki opo he? Aku kok perang meneng ae. Jong anak ketembak iku. Jong. Iki cekel. Sik. Iki ku ana apa iki? Iku perang. Tembak dilok wae. Perang karo sapa kowe? Perang kemerdekaan perjuangan. Gak mesti iki musuh iki sapa iki? Mbok gak kono. Sik gudi bocah kok. Siap awas ndak kena tembak. Cekel. Keselen aku iki. Mosok iki ceritane iki opo kok sampai perang? Aku perang serius karo iku. Lah iya acara opo? Wih ayo lepok delin nak kena tembak iku. Siap. Aku nak kena pistol iki. Iya ae gua siap awas. Ndi lho bocah. Delin karo ke. Aku sing perang aku kok. Sik. Ini opo lah yo. Waduh yo. Hei, iki ku keselen aku. Iki memperingati hari kemerdekaan juga ngene carane. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Ngene iki piye malah rame-rame. Iki memperingati hari kemerdekaan iku ke sekolah sing tenanan. Lah daripada sepi ana PPKM, ya lu ngene wae. Golek hiburan. Lah ngene iki alus sinau ning omah. Sik tak ada nih. Lah sekolah ora tau mlebu sinau lah. Lah maksudnya kan ngene iki generasi muda. Lah ape perayaan yo gak oleh ono PPKM ono apa wae. Ora wis iki kaya melu upacara wae iki digasruk. Opo malah perang-perangan. Di kancaran sijine.
Upacara iki kemerdekaan iki lho ngedoko gendera. Kancaku sendiri tak teluk ya. Yo, Aman, coba Rene. kancan endi? Ye, umam ye. Rene. Iki Rene. Astagfirullahaladzim iki opo? Iki tembak gawe. Pelek kok mau digawe perang kok ngono. Berang semarah-marah iki lho. Dijak mang, dijak saiki aku mang. Cak gede marah-marah. Dari kemerdekaan iki wis upacara tok ngedoko gendera kowe sapi kowe. Ning omah yo bingung. Aku biyen ndelok ning TV. Delok apa? Hari kemerdekaan mergane bocah-bocah iki tak ajak perang. Kape latihan perang saiki Iya. sarana penjajahan. Tapi piye penak iki? Wis lek ae melu aku geni gasruk. Apa? Upacara dong. Yo wis ayo lho. Ayo. Timbang ngene aku. Lah iki malah diopo ngene iki areng-arengan ngene. Lah iki aku salin ta arek upacara iki. Ora usah wis ngene lar apa-apa. Ora nggo seragam-seragam. Ora wis iki ngene lah. Ki ngene iki memperingati hari kemerdekaan juga ngene cara anem. Ki opo malah bedil-bedilan ngene iki. Lah gak ono sing perang. Generasi penerus kok iso ngene iki. Memperingati hari kemerdekaan sinau sing sregep ben negara niki iki maju. Lah gak tau sekolah. Lah piye tak ulang aku tapi. Sisan ora belum sekolah malah opo. Ini wis ayo upacara ayo mengge gasruk. Melu upacara wae yo. Sik, stop. Ono apa iki? Beresin. Mlaku sing tak ben koyo TNI iku lho PBB. Ora ngarep guri wae. Aku ngarep yo. Siap, gerak. Maju, jalan. Kiri. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Ono apa? Potong umur. Bisa, aku tak lanjut sik, Apa mulai wayau? Tengku kalian nanti upacara bering. Pas megah. Mantep. Jule rubo. Kiri koko iki. Apa jane? Lapor Pak Komandan. Saya mau ikut upacara hari kemerdekaan. Iki wis telat. Telat. Iki lho jam piro? Iki wis juga no iki. Lho wis berdiri koko wis mau lho. Iki iku padha lemot kabeh. Aku gimana pripre kok. Ora disiplin. Ora mau iki baleni ne pokoke aku urung ngerok. Ya hormat dhewe. Mau baleni. Dadi bingis tak kandhani lho jam isuk kudu pacara ngono. Ya piye aku? Gimana iki ono problem jangan iki malah perang-perangan dulu le. Waktu bos, waktu iki waktu. Yo saya hormat dhewe. Hormat dhewe jame yo pas kok. Ayo, loro gegeri. Wadah sang merah putih hormat. Gerak. Hormat sing apik. Apik iki. Gerak. Iki apa acara iki? Wah, kok iki yo jam 3:30 penurunan bendera. Iki ana karnaval ta? Ya awas pine ngene PPKN iki lho. Karnaval dhewe. Iku ora PPKM-mu piye? Ora aku. Apa karnaval Ya dhewe? ngomong PPKN kok keliru PPKN. Yo, iku sing maksud. Iya ya.